mengarahkan anu Toleadi nggih. Sing marani ya ndelok to. Jenengan ngajar mayang pun ngoten mawon. Nah, ngene lho. Kowe iki ngomong karo cah TK, karo cah SD, karo cah SMP, mahasiswa rak ya ana kelase. Nggih, nggih, nggih. Derajat, tingkatan nalar kuwi. Ora kok terus awake dhewe iki ngumbar ki ora. Ning awake dhewe ngomong karo sapa? Lah ngomong dialang angel. Lah terus anu ya wis monggo, malah kuwi anom kuwi malah kuwi ngopo kowe kuwi? Malah sing tak seneni sing waras-waras kuwi. Niku muncul saking Pripun, Mbak? Pripun, Muncul kok ora sapa. Nek dalang ya ora duwe rasa ngono kuwi to. Nek dalang rasane ya mesti lembut to. Arep golek melu terkenal ngono piye ndompleng ngono. Nggih, niku wau nggih. Niku dibahas. Nggih, Mbak. Untuk mengambil eksposur niku, kita juga dikenal publik. Ya wis jenenge pansos no. Nggih, Nggih, Mbak. Dadi gedang karbitan no. Dadi gedang sing mateng. nggih, Pak. Niku kan Lah aku tekon bayem Gusti Benawa tak untal kok. Lah nek ngelokne dalang uripe delak-delak matane Mas Anomi sugih apa dalang diukur kok bondo. Gene Kang Salam ke ya enjoy. nggih, nggih. Dalang ki aja diukur karo materi. Jere dalang ki netepi dharma. Nggih, nggih, leres. Ya wi, anom kuwi dharma sing ndi sing arep nggo. Nesakne ben dadi dalang apik. Nggih, nggih, Iya, nggih. iki TK, SD, apa SMP. Aku cara ngene iki kok ya dilok-lokne. Misale ya ta, netizen iki anu ora masalah. Apa kuwi? Pengukurane wayang kulit ukuran dalang kok diukur karo komentare netizen. Rasa mau rungokne. Nggak perlu rasa mau waca, penting gambleh. Piye kok? Gawe abah kok. Mantap, Dinggo Mbak. rasa njaluk pendapat anom, dinggo karepmu ora karepmu. Ambo tak jengking aku nek kowe. Iso dandani. Nggih, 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 nggih. Lah wong cara kasarane ABC ora, laras ora, ya anggap pencah dolanan ae. Lah kene iki akeh lho, ngawi ki nek dalang sing digameli cangkem elektron. Walah. Ya sak kebiaran tok. Aku malah ngesakne wayang. Makane Nggih. mau Cakraningrat Bupati Sampang, Panji Pamecut, Putra Jenggala. Lho, Nggih. derajat pangkat bangsa iso ilang, aja kebacut leh dolanan seni lan budaya. Kuwi nek nggon parikan, nggon mau ya kae to, apa mau sing waras ngalah. Aja sing waras iki ya kudu menang. Piye kok? Rasa moklokne ben sakarepe dhek mumet-mumet kuwi kok. Kuwi kok anom kuwi tenan. Niko kuwi kok mumet karepe dhewe. Akhire sing diunek-unekne kuwi kok. Dianggep hati-hati lho, Mbah Narto nate ngendika lho, Mbah Darman, nek kena walating budaya lho. Nek kowe bodho mudeng. Walating budaya lho. Nggih. Lah karuan. Bah, Eh, nek mudenge mudeng, Bah. Ning kantun percaya lan ora nggih to, Bah. Karek percaya karo ora. Lah nggih. percaya karepmu ora karepmu, gaduke nalar lho. Nggih. Kowe percaya karepmu ora karepmu, aku ya guyu. Lah bang. Ayo monggo lah. Sing Lah, penting nggih. aku iso omong. Siap, Mbak. Ya menawi menika damel pamencuting kula Kang Sarto kritik dan saran kagem Anom Dwiko kalih putra niki kula ngaturke denging panuwun niku Aku ya sepindhah. ora aku putraku ya ora kritik kowe, ora mecut kowe. Sakarepmu. Wis to.
Ngono, sak karepmu. Mbok mbok nek perlu kowe engko ya karo turui diatekne cangkeme iki ron Jawa apa kae. Ya oleh, gak salah. Kok kene los sik. Tek kok bayem kuwi. Kene iki paguyuban ST. Napa niku? Tarap cocot. Napa niku, Bah? Tarap cocot. Aku ki ya tak pantu ben arep piye arep piye wong kowe iki iso mundandani iki ya ko karo putra iso mundandani iki sepeda motor 75 kok dandani Mercy teko ndi Terus panjenengan mboten pitados menawi Adi saged nggih, Pak nggih. sapa Di Adi niku menawi saged ngoten dados dalang. lho aku ki ora percaya karo sapa percaya iso lan ora nurut kadewasan ya kuwi lho kowe iki TK PAUD apa SD saiki nek TK mok kon garap mahasiswa piye iso ngono ae Tapi upami ya rasane dhewe to trako kowe iki arep jenenge Titi Laras 653 kuwi urung notone keprak urung kok gatekne wong viral oh delengen Norman Kamaru ning ndi kae Farel ning ndi sing kae suarane gak enak Ponidi ning ndi lho dadi iki jaman ngono ku ya mung ngelas ngono ben liwat ben anggepen wong liwat dene ngayal ya ben belajar ya kono sak karepe golekne guru PAUD ya sapa ketoke Miko kuwi guru PAUD nek gak SD ora ta kono Iya kok. Abe wis kadung ora percaya lho ya ora kadung percaya karo Ki Adi lho. lah percaya karo Gusti Allah Ini lho, ngeten lho. Dalam arti niku percaya lan boten niku kan gumantung cara panjenengan sing ngajari piye, bocah sing diajari piye kan harus klop. Nek sing ngajari karo sing diajari beda arah. lah iya misale Anom Dwiko kuwi kuwi misale tingkatane ya dosen utawa guru SMU kok ngurang PAUD ki ora ngedukne ta ayo Menawi dipun pirsani saking segi niku tapi menawi dipun pirsani dari segi yang lain mbok menawi Bah. yang lain apa Keluargaan misale keluargaan piye saking raos iba sing maune mboten kenal Adi. raos iba piye apa kowe rumangsa duwe cah kuwi Mboten ngoten. Tapi raos iba piye Kranten kan Adi niku muncul teng media sosial. lah kowe marahi terpengaruh kuwi wong kowe dhewe iki butuh diibani wong lho kon ngibani wong ora kono ayo kowe dhewe iki jek butuh iba Nggih, Lara. iba mok weh-wehne wong nek kowe kentekan dhewe piye Mboten wewehne mboten. Mboten ampun. Durut ngono. Aduh. Piye butuh kekeluargaan? Wong kowe karo keluargamu karo dulurmu ya jek ruwet. Ora to kono. Hoyo kono. Kula tak maturien. Matura. Nah, nggih, kula tak maturien. Kula niku sama teman-teman niku kan teng mriku niku mboten Adi kula kalih Anom Dwiko tok kan ngoten. Teng mriku niku ada beberapa organisasi yang terjun ke media sosial kan ngaten sebenarnya. Lah Adi itu kemarin sama Anom Dwiko sama kula memang ada ide untuk naik ke wayang konten kreator kan gitu. Tadi sampun pikantuk dawuh kali Mas Bayu Aji kan ngoten. Lah sarane Mas Bayu Aji selama itu baik dan apa nggih dan mengajakkan hal yang baik kan diperbolehkan kan ngoten. Saat ini kan kemarin waktu
sama teman-teman bilangnya gitu, kita ingin membuat karya baru wayang konten kreator kan dereng wonten kan ngoten. Mengingat masa niki adalah masa digitalisasi ya, milanipun kula nyuwun dawuh saking para pinsepuh rene niki wonten panjenengan abahe kalih masih kan ngaten mau. Lah sing Dados kula maksud karena penjenengan akan membuat konten wayang kreator, berarti kan harus misalnya ngeten, aku nggawe wayang konten kreator iki untuk mendidik apa merusak. nggih, Kan ngoten toh? Ya ra? nggih. Mesti tujuannya apik. Lah nek tujuannya apik, cara melangkai ngenam ngenam napa niku ngenam kloso ora dumpo saka ngarep. Berarti memang kudu didandani kan ngoten. Nggih, leres. Lah sing kula eman iku aja nganti kebasuk wong sing ngelem sejatine iku malah njlomprongke. Kan iku sing diwedeni. Yang ditakutkan kan itu. Mesti sampean ya ora lila. Ngono lho. Anu, misalnya nggih, panjenengan berdua tujuan baik, ada lagi yang tujuan arep blasukke. Kalau jenengan arep mempertahankan kebaikan apa ora? Kan ngoten. Weh, mesti tak yo di aja ngono. Mes kae ora arep ndandani kowe umpamane ngoten niku lho. Nggih ta? Berarti nek arep gawe wayang konten kreator mesti tujuane siji mengenalkan wayang untuk napa niku kalangan era sekarang kan mesti ngoten. Nggih ta? Lah nek jenengan tegel karo wayang berarti panjenengan arep anu malah justru merusak wayang kan ngoten ora mungkin. Kan tidak mungkin jenengan. Wong jenengan kula jenengan pengen dadi dalang kayak direwangi maca buku, direwangi ndelok rekamane simbah, ngeluru, ndelok wayang ning ngendi-ngendi. Carane berarti kan monggo bikin konten kreator tentang wayang sing ku mesti tujuannya apik ndidik cah enom gen seneng ndelok wayang kan ngono ta cara suguhane iki wis dimasak sing bener-bener enak ora mungkin koki masak sak-sak itu arep didublake kalih pembeli ngoten walaupun enak lan ora enak niku ora gumantung selerane sing mangan tapi kan kita sudah semaksimal mungkin memberikan yang terbaik. Itu sing saya maksud dukungan itu. Mila ya terus tujuan baik. Lanipun wau kula nyuwun pangestune kalih abah. Kan ngoten matur nuwun sampun dipun pangestoni kalih tasih dipun pangestoni. Matur nuwun. Terus mengke menawi wonten kirang saenipun anggenipun damel konten utawi saking damen wayangan konten niku kula nyuwun kritikane. Kan ngoten to. Maksude kula niku Nek sing mayang putra, sing mayang anom, aku gelem ngritik, ngomong, tekok bayem nih. Misalnya Mas Mantep sing ngejar rembukan aku gelem. Karena wayang mau geret ning diae. Sungkano karo sing natah Kresna biyen sapa? Sing natah Baladewa kuwi lho biyen sing nyiptakne sapa? Kowe sungkano karo kuwi. Kuwi nganggo prihatin lho. Terus iso golek sandang pangan dalang sakmono kae ngantek sak prene. Tapi nek wayang arep geret ning ndi aku tak ndeloke tak dadi penonton. Aja mok jaluki kritik. niku Mbah, nyuwun niku nih kan biasanya lare nom niku kan kaduk budi kurang teliti nggih Bang nggih. Dadi mengke menawi wonten napa nggih kirang ali hati-hati lho le kualat, hati-hati lho le kualat kan ngoten to sire kula niku hanya butuh pengingat. Dene kula adi anom niki tesih muda butuh bimbingane para sepuh ini sepuh. Memang menika sing kula tenggo terus panjenengan paling gawe. Ya nek aku ya kowe dadi dalang sing apik anom ya. Kowe ngerti apa ora? Kowe mesti tak omong itu, ngomong karo PAUD, karo SD, karo SMP. Nah. Terus arep mau gawe wayang konten kreator, aku tak roh matenge. Ya. Engko rak tetep laris sing mayang-mayang biasa kuwi. Biyen kan wis enek apa kek Sandosa. Mas Sentus nyiptakne wayang wong sik akhirnya tetep balik wayang Purwa. Memang wong delok wayang Purwa ki wong pinter. Kulino dibahas.
Aja mok goblok nih penonton. Sing nanggap ya aja mok goblok nih penonton aja mok goblok nih. Aku ya pengen roh wayang konten kreator sing piye aku pengen roh. Dek iki kuwi ta. Wayang karo Mas Anom kuwi ta. Ngono ki kreator. Ya salah satunya niku. Boten, Pak. Apik yuk. Tap- Ya aku tak ngelem apik ae. Dadi dalang nek wis iso nyoklek ni duting akeh apik. Piye kok? Piye? Mayangmu deknya apik ya karo kuwi tak apik. Lah kok aku malah tanggep dagelan nih. Lah aku nak dagelan tadi tak delok sisi humore. Tak anggap dagelan alam. Ya didelok dhewe kono, YouTube-e dek iki piye. Ya aku ngenteni ae. Ngenteni. Ketoke kok engko sing cuwalang ya akeh, sing nanggap ya akeh canom-nom grutuk. Mboten. Terus ngalah kalian balesi komen nggih, Mas. Niki memang sing ditenggo kok dawuh saking pepunden-pepunden. Aku wegah. Iki pepundan wis arep tak omongi kabeh. Ngono. Engko ya mulai ya sing jek gelem ngendika ning ngene ya kabeh jangan komentar ngono tok. Engko nek awake dhewe ngrasani semakin marketingnya semakin jadi dagangan kuwi sok-sok kuwi lho saiki online lho. Tisu eleke iso dadi dituku wong ya mergo bolak-balik di iklanke. Obat nyamuk rung koron mandi ya diiklanke ngene iki dirasani. Nek dadi aku mandek. Dadi wong tuwek tak koni mandek. Ngritik iki ngene lho, sarasan dalang misale arek teko isi kok mayange ngene, arek teko SMKI ngene. Aku wis sakne generasiku dalang. Kita punya pertanggungan jawab dengan dalang rambu, dalang cilik sing les tenanan belajar terus ngampe nang SMKI nang isi. Aku kasihan itu. Arep nang ndi? Kowe kuwi lho, nuwun sewu. Maaf ribu maaf. Lah mbok kowe gawe sulukan mau kayak bahasa Indonesia. Caturmu mau kayak bahasa Inggris. Wayangmu ya tetep Kresna, Puntadewa, Pandhawa, Ngamarta, Ramaryana. Lah kowe sungkano karo sing natah kuwi. Kecuali kowe gawe wayang liya. Gawe nyiptakne dhewe ngono monggo. Wayange dicipta dhewe, durak-arik dhewe monggo. Ning nek kowe dolanan wayang Purwa, maaf, sungkano karo sing gawe Puntadewa, sing gawe Wisanggeni. No. Sungkano karo kowe. Nek dene kowe ra sungkan, aku ya ora masalah, monggo. Aku tertarik wayang konten kreator. Satu misal kaya Dengi apik. Atik cek nganggo kelir to. Dengi. Lah mbok ora usah. Wong wayang kreator tetep gawe ngono. Apa kuwi? Ya wong kreator. Lah kowe nyapa dik gawe kelir jek nganggo wayang Purwa. Nek tanah mau gawe konten kreator, mbok wayange koseng. Dibentuk iya. Masukan kowi kok, nggih wayang dhewe kok, masukan kok. Nah, gawe wayang dhewe, kelire ya dhewe ngono. Gamelane nek perlu ya beda ngono. Nek kowe jek nganggo srebek gong kreator. Nggih. Bagi saya. Mantap. Selamat datang wayang kreator, konten kreator. Kene nggih, Pak nggih. Nyuwun pangestune. Tegas, lugas dan menusuk hati. Dewe apa? Ya, pripun ya? Piyai bakanipun monggo.
Apa medal Mas nih? Wih. Oh, Oke. Yang jelas menika penjenengan yang sudah masuk ke ranahnya Mas Adi, selagi itu tujuan baik, Nggih. tetap akan Ya, Mas. Nggih, terus Mas. mendukung. Pun kula teng mriki nggih mboten ninggal identiti sebagai napa nggih mahasiswa isi juga terus nggih tak jegur tenggen pedalangan juga dados sedaya masukan saking bini sepuh nika pemilih pepunden kados sabae nggih kula tampi. Ngoten. Matur nuwun. Matur suwun. Kali masih nggih matur suwun sampun mensupport. Dan mugi-mugi kemawon nggih saking dawuh Abah sing menohok niku wau damel pamacote kula kali Anom Dwiko. Nyuwun pangestune mawon. Nggih. Monggo ndak apa-apa. Terus yang penjenengan anu napa nggih? Kan ora mungkin toh jenengan arep milih dalan sing kleru kan tidak mungkin. Nggih toh? Nek sampeyan milih dalan sing kleru, ngopo sinau agama, ngopo sinau budaya. Ha mila entene agama lan budaya ku akan mengarahkan kita untuk ke lebih baik kan ngoten. Nah, pengalaman penjenengan kuwi dinggo nuntun bocah sing kepengin tujuane apik. Kan ora bakal kowe malingo, kowe nyopeto, walaupun kuwi hake lho. Nggih to? Nggih. Kowe malingo, kowe nyopeto ora mungkin nek iso aja maling, aja nyopet, aja ngapusi. Lah itu kan nuntun dalan sing yang sebenarnya ngoten. Dadi yo kudu ngoten. Sing penting panjenengan tanggung jawab gitu. Timbang tak dukumbo. Engko tadi Bathara sapa terusan. Wong nggih niku sing wajib dipilahke niku Mas. Sing dipilahke endi Ya, sing Mas. ngelem njlumbrongke endi sing mbangun lah niku jenengan kan kudu iso ngedit kuwi ngoten. Dadi niki ora usah dianggap Betul. hal yang membebani pikir kene iki. Boten malah matur nuwun. Boten. Para pemuda sing kersa. Boten. Enggak, boten niku. Maksudnya kan boten mung jenengan berdua, para netizen barang itu aja nganti napa niku nek seneng ya aja kesenengen kan ngoten gitu. Nek sing jeneng belani ya aja kebangetan sing belani, nek sedih ya aja kebangetan le sedih. Engko ndak ra iso move on. Ya Putra. Engko Dwiko kok raup neh. Asik sekali perdeklingan ini bolo. Gila tenan iki. Untran-untran. Ya aja dianggap ontran-ontran. Boten lho, jenengan iku lho. Karep aku kok nyenggoli kula ae lho. Mun kula mboten bahas kok. Lah aku ya ora bahas kok. Kula ki ya ora bahas. Pantesan iki, Bro. Lho ampun lulus kok teng Siama status setelah lulus kok. Kulo niku teng Siama statusnya mau lulus. Suluk riyen Mas Bayu niku. Timbangane bahas ngawi lho, enten sing komen ngenten niku Mas. Oh, malah diwaca, ya ta? Lah Tapi leres kok dawuh abahe niku leres. Dadi nek arep nggawe wayang konten kreator niku wayange nek aja nganggo kelir, aja nganggo wayang Purwa dan aja nganggo gamelan. Karena memang sebenarnya niku ide yang baik saking abahe. Leres niku. Kula tampi niku memang. Malah mungkin mbok menawi saged metu wayang yang model baru gitu. Nggawe wayang wong tapi dengan versi ini cah nom. Niku memperkenalkan karakter. Aditya Nur Cahyono niku lho. Iki bareng disantrap Bah Kirun, Bayu main aman nyelimur. Ora nyelimur, aku ora duwe urusan kok. Aku ora duwe urusan.
Dong, piye? Netizen ngeten niku Mas, memang. Lah nggih. Aku ora di urusan, apa ngurusi. Mula gen ngerti sing dijak omong ki sapa niku wis ben paham. Ora dijak omong nyatu-nyatu niku ya jenenge wong ra tata krama kan ngoten to. Kuwi mau dilulu karo Abah yo. Ya kula iki mboten rumangsa dilulu menapa sing medal niku sing saking dawuhe Abah, nggih niku sing kula ugemi. Mboten kok dilulu dan lain-lain memang mboten. Memang didukani memang masa pantese wong kula niku mbok menawi lepat kathah lepat tok kalih Dwiko. Kula pun matur nek calon niku kan kurang teliti makanya harus ditegur dan harus dikeras. Kan gitu. Dados kan nah mila niku kadang aja nganti sesuatu niku ditampa napa niku kleru. Gak apa-apa niku ujupe ya kabeh niku mung eman. Jenengan ya umpamane jenengan nyeneni si A ngono kan ya ora mergo sampeyan benci. Nek sampeyan kan ya ngeman. Nggih. Ah, ngeman. Mula mboten napa niku. Ya nek kula wis ora ditakoni ya tak wangsuli, nek ora ya biasa wong wis cara wong wayangan takon tinakonan iki. Bantah rembug niku ujube gojek ndelalah ya pas topike pas kuwi kan ngoten to. Nggih. Nah iya. Wong sing dirembug ya perkara biliat, perkara apa, perkara apa. Lho kuwi dudu aku lho. Engko kena neh. Engko kena neh. Lucu-lucu kok ya.